Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu Bu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan matungan. Kalau yang namanya matungan, masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya, alhamdulillah. Kalau kurang, berantem panitia, alhamdulillah. Nah, berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau Maulidur Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Pulau itu sering dilapuri kalian kanca angkatan pulau. Gus jenengan nyai kok pede gak nanti masalah. Lah piye ngerti masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok sedikit jentar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Dalam paham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pangeran. Hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Dzaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sakjane jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ora pantes. Lah ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati, nah masih sama wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Dibojo ayu ngeluh, ora enak dibojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau dibojo elek, ora enak dibojo. Nah, ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabina kok. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok pede kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Ya misalnya orang sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok sedhi jenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, lha ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Nek kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim, aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora ora di dhuwit malah meneng ae. Nek kula syukur. Buwe dhewe kula yen kuwi. Kula geman kula mati lebih swarga, kula mbek pangeran wis nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indah dzanni napa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ada cerita gitu, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Kita kok karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku jare pangeran. Karena ngandano amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono mlebu neraka. Niku piye ambek mlengat. Lho napa kok mlengat jare pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksklusif neraka mlengat. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga.
Kinan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nanti saiki nggih nggih pede. Jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati ada pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU ya, jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Ya. Dalam kitab-kitab begitu itu banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah itu kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho. Wong nafsiri marai wae kata iku wedi, pas iku sungkan lha jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pengen dipur swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abu bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna napa? Billah. Jogeman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari begini baca Bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane ganti ya Bismillah sadidu ikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santi-santi sing kelem tak dik. Lah nek kowe model nyai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane Bismillah ganti Bismillah sadidu ikop, Bismillah sari ilhi hisab. Nah, kalau sering itu tak boleh. Nah, jenengan perawat disalah. Ya orang perawat biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan kula berarti hikam sih bodoh ini buatan kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga yo becik dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng jawabe pengiran nganti. Lah nek ngono sifat gofur ku ora nganggur. Anane sifatnya pura mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat gofur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pengiran fa'aina adzau ghufrani terus sifat gofur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran kau Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wabah, kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino, andekan itu saya tak wedeni buatan dosane zino atau nyolong. Kalau nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau nu nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggap apa ngeluh utawa ya apa maksiat, saya tak wedeni nangis dulu enggak. Ya Allah jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di hikam, kayak di ihya, di juz 3 itu ada kitabul iski, isek, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ngeten, nak dalu. Ini perpak-perpuk piyambak, tapi kalau setuju mboten. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lha iki tenan iki mboten mboten kuyon. Ada kan wis nguwatek omongan perpak-perpuk. Tapi wali dene. Dadi wali mergo perpak-perpuk.
Kalau nu agar tangis tengah apa tuh gak ngopi, gitu kok kopi sing larang. Ini sekabe pokoknya sing larang. Ya agar bareng gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare bener. Kalau nu duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzal billah wa ta'annus billah, al-istinas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia tuh golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzat. Endi enak dadi raja. Dekne ku jangkal, ono dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy di Indonesia. Bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzat. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi gede cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai saka nyaman be pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa 'anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi raja kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Karena ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi yo dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan? Kok edan Allah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang titik dhewean kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari Al-Majrun Fillah atau ning kitab satu jangan dijaga. Dia sudah ketarik sama pangeran Majidubin. Karena tahu sama edan kan? Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya, atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah kesana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to kan adekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah adekne, tapi wong duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY ya ngombe sak cingkir kopi, ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing pangan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok ana sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul nih, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Gua sering nonton tamu, rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, kita amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu.
Gus kula dadi kiai kok men sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Pancen ngalim urung tutup. Ya tak among kok. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradhuan. Ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji urung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas. Nah misalnya orang single lo, pulau niku bos urip pulau lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalah itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama ndelok teng manake. Kaya apa mlebu Isa Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Isa Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Pati sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura Husain al-Khalat asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biadi. Husain al-Khalat itu ini sempat kepleset. Saya yang rasa periode mbak aku. Terus periode mbak aku tak selamat. Oh, cara puas. Mau puas itu terus no. Wa ana likul iman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku biadi kulama asra hajan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya bergem metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah. Nah, itu kan karwane nak ngono ya. Nah, anak manusia itu udah ono bare. Ini bener ceritane Luqman Hakim niku. Jom, Luqman Hakim ngandani anake mesti tok sing paling populer. Jom nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak, ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Barang jarang dituntun anake, wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tindak numpak wong loro. Jadi jarang sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwali, dituntun wong loro. Wong jarang sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intak dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nah salah dari kurang wawasan. Ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Mau di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi nek kuwi ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisarri du'aahu bil khair. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiya-ngiya. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah tangga itu sudah dicapek. Apa susah aja di bahasa Islami sih kan? Diajari Quran dong. Kalau anggere ditangkap kalau ada satu kok. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh. Mau di anak cilik ruwe pol kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji itu pray, ngeluh napa? Wa amal bi nikmati rabbika napa? Wah, mau cerita sing asik-asik kan. Kayak kula nyai mulai teng mriki kan saya ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim percaya pengiran.